Lega ora rasane Kang. Iya. Wis tekan kene. Sadurunge assalamualaikum. Sapa sing menang? Jagoku apa jagomu? Iya. Kira-kira wae. Aku tak milih sing abang. Oh iya, aku tak milih sing ijo. Iya. Ayo. Engko endi sing menang? Tarungke. Iya. Wis ngono wae. Hil, mumpung sore Tak selak sore gundum demit barang iki arep terak. demite sapa sing adidum? Waduh, lali aku. Demit apa duit? Oh, ayo duit barang. Nah, Iya, ngono. aku nggawa duit ning panitia iki mau wah. Ayo, masa borong saiki. Tarungke. Oke, yo jadi monggo.
kowong barambutan oto kowong barambutan oto kowong barambutan ora metu gerobutan Oto kowong barambutan ora moto gerebutan Jangan galia ibra utoto kagunaan reong prasojo katweka biro
Saudane ko Ya, hati-hati. Bapak Sile. Wih, pandi karo. Karyo Natri alat dan pembudutan kayak itu Loko bado ela selama menyasal oleh payung mono macam delo wong mate ora apa mate bocah ora aduh Loko bado ela selama menyusul oleh payung mono macam lelapa wong mati ora apa matane potane ora boleh aduet Loko bado ela selama menyusul oleh payung mono macam lelapa wong mati ora apa matane potane ora boleh aduet Loko bado ela selama menyusul oleh payung mono macam lelapa wong mati ora apa matane potane ora boleh aduet Loko bado ela selama menyusul oleh payung mono macam Hati-hati. mati ora apa Ayo. matane potane Aku ora boy. boleh aduet Loko bado ela selama menyusul oleh payung mono macam lelapa wong mati ora apa matane potane ora boleh aduet
tanding yudha mesti iya yen to sira dikdaya aja nguciring jore sikap barat tanurung tumeke wena ojo kirang gemuyu sing hati-hati ayo
Iya mas, anane basana bola. Nanti ngomong, nyalaman kau kono. Nanti ngomong, nyalaman kau kono. Dendro bakat dewanura to engkono mabano wit ana bebasan atur kamu tiara kapandhem nyotan ana gunane kanggo nyambung teruse katen suwana anggana bilakon prayoga saya remboko ketemu tapi pikiran roh lagu kesabaran pada sewu banyu masa Sukma dedengan pindho kanggang kula waromo sosipun perut manut ilining tirta lambak-lambak dumugi samudra laya lebur katyuping mandra mau menggah lampah
maneh bapake wis teko nyong kaget aduh reka beton apa puput gedang iku isi apa sikra putaya prajurit tomo nama gagah barisane putaya terus maju maju ing alagan aja lero anggone padha tumandang tua lolo Recek recek mesewe teko sedelo maneh bapak ewe teko nyong kaget aduh reka beton apa pupus gedang iku isi apa sikla putaya prajurit tomo lomba gagah barisane putaya terus maju maju ing balagan aja lero anggone padha tumandang tua lolo tua lolo tua lolo risiko mesewe teko sedelo maneh bapak ewe teko nyong kaget aduh reka beton apa puput gedang iku isi apa sikla percaya prajurit tomo lomba gagah barisane putaya terus maju maju ing balagan aja lero anggone padha tumandang tua lolo tua lolo tua lolo Receko recek teko sedelo maneh bapak ewe teko nyong kaget aduh reka beton apa puput gedang iku isi apa sikra putaya prajurit tomo lomba gagah barisane putaya terus maju maju ing balagan aja lero anggone padha tumandang tua lolo tua lolo tua lolo receko recek mesewe teko sedelo maneh bapak ewe teko nyong kaget aduh reka beton apa pupus gedang iku isi apa sikla percaya prajurit tomo lomba gagah barisane putaya terus maju maju ing balagan aja lero anggone padha tumandang tua lolo tua lolo tua lolo receko recek mesewe teko sedelo maneh bapak ewe teko nyong kaget aduh reka beton apa puput gedang iku isi apa sikla putaya prajurit tomo lomba gagah barisane putaya terus maju maju ing balagan aja lero anggone padha tumandang Riciku
Keputaya prajurit tanatama mambagagah barisane putaya terus maju ing balagan aja lirwa anggone padha tumantang. Oh. Iya. Iya. Oh. Iya. Barisane putaya terus maju ing balagan aja lirwa anggone padha tumantang.
sewu banyu asal ayo kono padha saka gocekan kanggo nglipur liya jeneng kula saumpama aja lali pikir kula warga Rejananas pantase wadahe gelas ya mas pantase wadahe gelas Ya, oh ya. Sameran cendra patate manurata engkone mabang wit ana bebasan antut mutiara kabandemnya tan ana gunane kanca terus tetesrono anggana dilaku prayoga kita jalan kita mereka kaya Rejananas pantase wadahe gelas ya mas pantase wadahe gelas rujak kipel kumpulne kula sasisir ya mas kumpulne kula sasisir sameran endo patate panyura to kuno mapan wis ana bebasan aduh mutiara kapandheten ana gunane kaya kanca terus ati nono anggen bilaku prayoga kita jalan pinoko rek anggap saya rembok
mapan wis ana bebasan Aduh damote ora kapendem nyotan ana gunane kanggo nyambut teruse tate ngono anggone pilago mayoga kita jalan di toto rek lembah saya angrembaka nanas pantas wadai gelas ya mas pantas wadai gelas roja cepet bumbune kula sasisir ya mas bumbune kula sasisir samerat tendra patate manurata ngono mapan wis ana bebasan Aduh damote ora kapendem nyotan ana gunane kanggo nyambut teruse ati trono anggone pilago prayoga disakelan ditata mrek ngembah saya angrembaka semerah tendra patate manurata kono mapan wis ana bebasan antun damote ora kapendem nyotan ana gunane kanggo nyambut teruse dadi ngono anggone pilago prayoga dicakelan ditata rek ngembah saya angrembaka ya para pramila sugeng kondur sugeng pinanggih malih wonten ing pagaryan sak candhaipun nuwun kula nuwun